pagundulan. Kena kok Pagulingan kok, Pagulingan pagundulan dengkul nglocor. Kena kok bahas gundul terus ora masaku. Limbukan ya ngono, saiki ya ngono. Oh, seneng aku ro gundul. Maju maju maju. Gundul gundul cantik. Lumbung desa pratane padha makarya Ayo mari natalesun nyendalu ayo yo padha nutu yen wis sambung nuli adan ayo kang yo balungan tok yo 2 3 Gambang siter tok bareng yuk saka ngomah kok le gayeng to. Ha iya. Embang apa kowe? Lesung Jumenglung. Ngawur. Lumbung desa. Oh iya ning lali aku biasane lesung Jumenglung diganti lumbung desa kok. Judule iso lali ya rek ngayal. Lumbung desa pratane padha makarya. Ayo di nuta mari nata lesana. Ayo Kang. Damakang ajer ayo cer mulai gareng anggere ngene wis ora rasake truk saparan sarapan saparan saparan kewagon Sidorejo ha iya ning daleme Pak Dukuh heeh ayo kejaba saka kuwi seneng-seneng ya ndonga piyai sing isih kepareng wungon sepuh pundhan sing wungon bengi iki nganti tekan biar kowe ora kok meligi nonton wayang ora ning kejaba saka kuwi ya ndongake dusun kewagon kene men tansah reja mulya tentrem ayem rukun lan tansah binerkahan dening panguwasaning Gusti Kakarya Loka amin sing dijaluk ya kaya ngono Bagong ra bareng kowe apa ora iki coba undangan nganggo tetembangan sing kepenak truk mung ora jedul wonge oh iya wong apa bedigasan kaya ngono ning ya nyeni lan budaya. Heeh. Mula nek ngundang Bagong ki rasa kok dikapak-kapake, cukup distelke uyon-uyon ki Bagong mesti teko dhewe kok. Oh, saking tresnane karo gamelan. Heeh. Gamelan dilaras wis joget kok Bagong ki. Heeh.
Saking senenge karo gamelan. Ha iya, aja kok gamelan didokokke. Gamelan diusung trek kowe gak bengi njoget kok. Saking tresnane karo gamelan, saking pekoke. Ha iya. Ya wis ora apa-apa arang ya bocah lagi kemencur. Kemencur apa? Wis kaya ngono kok kemencur ya wis tuwa kuwi wajibe ya dikandhani. Ha iya. Gong. Weh. Rene le. Ah ini tak botoe. Wis tinggal sik. Rene. Waduh. Ambo yo dandan kaya aku kaya gareng. Wis ngene iki wae apa perlune. Oh iya. Iki busana nyithak gendeng. Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Piye napa? Saparan seneng-seneng sik nyambut gawe leren. Suka-suka parisuka karo para pemunden sing lenggah ning kewagon kene. Siap. Oh, emang kari manut aku. Ha iya. Tetembangan disediani gamelan didol ora. Disediani iki tegese arep ditabuh ngono lho. Wah, tak kira nek kaya kowe iki seneng banget adol-adolan, Truk. Ora ya, saiki wis ora kaya ngono kuwi, saiki wis tak lumpuhke gamelan wis do tak lumpuhke pirang-pirang galung. Mung tak krukupi nang omah. Lar ganti sok kapan, Truk? Menengo dilongkas ora. Anggepe arep tak pangan ngono kowe gamelane ora kok. Ya ditabuh ning kala mangsane sesuk titi wancine wis nekani nek wis wadahe ana. Oh ya. Mesake gamelan sing iki. Iki nek carane menungso wis nganti tulung-tulung lho, Truk. Ha iya. Ben bengi saka kene pindah kono tutuki terus. Ha iya. Monggo leno tuntuki ya. Wah, ana sing seru, ana sing liri. Ya ora apa-apa karang ya nggo nyambut gawe kok. Heeh. Kempul kuwi dijagur terus. Kenong kae ditutuki tutu nganti larase medun. Iki dilangi. Ra penak nggo omongan. Heeh. Nah iso ki dilangi endi? Nah. Ora kok bengung-bengung. Heeh. Kalimate dadi ra cetha. Iya. Bonang ya ditutuki wela isih. Kuwi ngopo iki, Gong? Ah, ki benake. Ora wangun nek kaya ngene iki engko dikira son mento atok. Ha iya. Ya karang kadang kala nggon kok, Li. Nggon ki mempengaruhi. Nggon ki mempengaruhi nek gong lapangan jembar kae ya mulih gawe son ya sakayange. Volume dipolke wae ora bakal piye-piye. Nek ki wonten tembokne pancen angel ngeset. Ha iya. Mula ya kudu maklum. Ah iya ning ora kemaklumen banget. Ya nembangi rek ya. Sapa sing arep tok nembang Truk? Sinden. Ah iya apa wong dodol kacang kuwi. Lah iya aku ki omong apa anane kok. Lah iya aku ya takon apa anane kok aku ki wangsulan atos ya ora. Ya sinden eneng 0466788. Sing ora menyang sapa iki Mbak Wayu? Orisa. Ya. Karo Ika. Oh. Ika ora mari-mari. Ya wis ben apa-apa, wis ben apa-apa, wis ben apa-apa. Ora tak benake aku tak ngeneni terus kok pokoke. Ha iya. Ha iya ya alon-alon kok suwe-suwe dibenake. Benake karo ngantuki ngono kuwi mung diputer tok. Oh luweh. Ya alon-alon. Kemarang sapa sing arep nyekatro? Iki eneng pamundutan rek. Pamundutan apa? Ana sing nyuwun panjenengan anu jeneng iki apa kae? Sing kae lho. Mudhar kowe gendenge wis lali kowe. Cuti ya, cuti-cuti dengkulmu kuwi. Sing arep nyutekke sapa nek kaya ngene ora entuk cuti. Ha kowe gendenge wis lali kok. Apa jenenge? Lama, kae apa jenenge? Lama terus katon. Hah? Kadung tresna kok nganti mari kangen. Bagong sirahe wis bunek tenan. Nek sing nadyan munggah gunung sarung kabeh, sarung jagung. Sarung kabeh dengkulmu. Sing nyekar sapa? Sing nyekar iki nawala disuwun Mbak Tiwi. Nah, iya iki panjen lagi tak kepengin tak
Apa di kanu di umbul iki Orson, Orbit. Orson. Oh, ngejoki raimu iki kok iki. Yo, Mbak. Dewi, medun, Mbak. Heeh, oh, penonton isih tekan Sidoarjo lho iki. Dong apa? Do gawe gendeng. Yo. Ngene iki wis digawe sak penake wae kong sak titahe ora usah perlu. Aku jan arep ngetokke bahan-bahan, oh bahan rasa ditokke engko dijebluke wae. Wah, ya iki sing kabeh iki karang netizen. Waduh. Netizen ki apa? Apa? Netizen ki apa? Senter dengkulmu. Netizen ki penonton utawa penggemar utawa sing tukang streaming ki wis iso nganti do nyondro karo sinden dhewe-dhewe. Heeh. Nek Tatin ki arep dialus-aluske nek wong streaming ki ngerti nek Tatin ki galak. Nek Elisa ki pancen arep dadi apa-apano, Elisa ki pancen dianggep sinden cerdas. Oh, cerdas teatos. Heeh. Cerdas teatos piye ta? Nek apa jenenge Agnes ya sok ditakokke. Iya. Ayu kaya wis diciri khase dhewe-dhewe. Nek TV iki duneke sinden anteng, tidak pernah berulah. Iya. Ayo dibawane wi. Aku wis sok maca. Oh iya. Nek yoga-yoga iki sok dikomentari ora, Gong. Heeh. Oh. Sing apik sing endi? Elek kabeh. Oh iya. Ya mesti eneng sing apik ora. Yo, sing nlentrem. Sing nlentrem kudu wasita lho. Oh ya elek. Oh ya. Entem klera-kleru njaluk opah pira. Sing penting rak wani. Mau kecuri muni berat iki. Wis keweden wisan. Ya. Rino wengi rindu Rino wengi dadi Rino wengi dadi ati. Mari kita nyanyikan dalam hati. Waduh. Oh ya. Nah. Aku mawon gawe bedaya Pantai Klayar kowe ngerti ra, Tru? Oh apa? Penjogete siji. Lah ngguyu ora leren-lerene. Tanpa dahar tanpa nendra aku ki ndek hiburan loro anu mormisah. Mormisah tegese sing siji iso gawe aku kemekelen, sing siji malah gawe aku judeg. Ha iya. Kok judeg ngomong ki ra tau nganggo anu lho rai apik mecucu terus. Lah siji tak kon jogete manut. Ha iya. Aku tak kon ngomong apa beres bos paton bos bahagia. Ayo joget tak kon. Iya. Kayung yon marang selirane tansah kumawanging netra Neno jero ati kadung trep
tresna Anoman udu. Anoman ngopo? Anoman dadi MC. Heeh. Kok ora ana sing ngibur kaya mambengi ya, Tru? Ha iya. Aku iso terhibur tenan iki. Ra. Tak gawe kepenak kok. Kene nembang kono njaba nuwun para biasa. Aduh nyuwun kalih. Ayo. Lah nika nggih Wanteng ambyar kok. sik teng Dawi nggih nyetel kok Pak niku. Ora apa-apa wis benengke wae. Karang kae iki kurang ora penontone saking kebae ora iso nyedak kok. Nanti ndelok streaming nang pojokan desa. Ya ora apa-apa. Tan liya amung sliramu Ketoke njaba gelangan iki, Tru. Heeh. Mati lampu. Matu lampi. satemah lara asmara Ya, mangga. Nano neno nano neno nano. Mangga, ya. lamat wis katon tejane yen mbok mrenggaton bencana aduh wiragane sinawang tan ambosani yen besengut wimbo patut nyata jani kobrak hati eman wis lumayan amung kang mas arek anadyan bebasane kalingan godhong sak lembar kang mas kaya wis kancatan
Apik ta, Tru? Tru? Apik ta? Apik. Ketoke ra serius iki lho muni apik. Apik, gong aku yo ngrasake aku yo nonton kok. Heeh, apik iki mau. Lagune Mari Kangen. Lamat pus katon tejane ngono wae judule. Lamat pus katon tejane ora ati judule ya. Awe kok angel ya ora wong angel kowe ra kelingan bae. Ayo genti anting. Ya. Ora nyambut gawe cah iki ora. Meng arep doyong wae. Ayo wong ngantuk kok ya. Ayo, Ting. Lagune apa? Ayo. Lungguh, Pak. Hah? Lungguh. Maju. Kok kandhake. Ya. Bocah yo isih cemlewo. Semono kok cemlewo. Waduh. Kok liwat dalane, Ting. Dalan. Rekosane nyaponi. Ya, ora apa-apa. Napa, Pak? Sak karepmu, biasane ra anu caping Gunung Madura, caping gunung mau wis diaturake. Biasane kowe banyu wangenan wis diaturake, saiki arep nembang apa? Ya. Memanik. Hah? Memanik. Manik sapa? Memanik. Oh, memanik. Nggih. Wah, karyane bapakmu. Nggih. Ah. Ya. Karyane Pak Sun Gondrong. Dalang saka Tulungagung. Blitar apa Tulungagung? Tulungagung. Tulungagung, heeh. Pak Sun memanik dinyanyekke putrane dhewe ya kuwi Mbak Anting Lambangsih. Ha iya. Langsung. Memanikku. Udu kuwi reng. Udu ta? Udu. Ayo dibawani. Pangkurinoso nggih, Pak. Pangkurinoso sakarmu. Ijen karo sing duwe pangkurinoso. Mbak Tati. Pajak 50 kowe. Rina Soyoka Rasa Karo sorasaning ati. Karo sore saning ati nganten Gregele apik ya, Tru. Dasare bocah iki suarane apik. Sumanding si Semo semu kapan sumanting sisihmu. Terus no so
Gong ora ngisruh. Gulune ana nekere kok ya, Truk? Ya ora. Ya, Selasa rai-rai Selasa ditiroke, Gong. Mah, ototmu kecethit malah ngrekoso kowe. Ya. Ki mau apa? Memanikmu. Nggih. Monggo. Memanik, Pak Dik. Memanik. Ora nganggo mermu. Sing memanikmu niku kagungane Rama sing dandut. Oh, kagungane Pak Sun sing dangdut. Nggih. Sing memanik sing nganggo gamelan. Anggam. Oh iya, Pak. Kok do nyiptake lagu ya, Gong, mbok kowe iki nyiptake lagu apa piye ngono lho. Nek nganggur ki gawe apa ta apa men lagune kuwi semebar tekan kono-kono. So tak gawe lagu aja kuwatir. Oh iya. Nek gawe lagu ra dadi ya tak gawe perkara aku, Truk. Aku senengane malah. Angel gawe lagu ki. Ayo, yo coba kaya ngapa? Ayo. Mung slira senengku sanggaret manuk atiku kanggo yen tanpamu ayo. Ternuwun. Wah. Memanik. Iya. Lagi arep ngrasake kok wis andang tak tuntang. Ya iki mau jenenge lagu karyane Mas Sun Gondrong. Oh, putrane sing nembake dhewe. Heeh. Ora tanpa rupa. Arep omeng kaya ngono putra dalang. Ah iya. Mula ya suarane ora umum, iso gregel-gregel kaya aku omong kok. Gulune kaya ana nekere. Pancen ya iso ngeluk-eluk sak penake dhewe kaya Gong. Ah iya, ngeluk-eluk sak penake dhewe. Heeh. Sapa sing urung maju? Ayo Agnes. Oh iya. Agnes Yanandasari. Ya. Ayo. Mujo Nes. Tembange apa? Diblombongke. Ha iya. Napane? Ayo. Napa, Pak? Ayo alon-alon ngapa nembang apa terserah kowe. Heeh. Sing kepenak wae. Minangkani pamundutan apa mboten? Ora ana pamundutan iki. Sik wau, Sing endi? sik dereng. Oh, podang kuning. Heeh, podang kuning urung. Iya. Podang kuning, heeh. Ora ana kembang rawe. Podang kuning. Iya. Ya golekane. Lho, ta. Kemangi wis. Podang kuning. Oh, kembang rawe ora ana. Ora ana wis dipethik. Iya. Podang kuning wae. Oh iya. Mangga. Dibawani? Oh iya. Oh nggih. Kepiye dinteni malah meneng wae. Tak kira langsungan nih. Wah, bisa. Kowe kok komentar wae to, Kis? Hobi. Enggak. Nadyan wujud temong paksi neno-neno akan
apa-apa ora apal ta terus saiki. Golek Leleng si podang golek isi podangku ning. Oh, bariki apa nek pancen kaya halus manus. Ipa Waduh. bunga Ibu kok dadi halus. Nek ora tiba ora halus. tiku Bisa nyanding. nyanding bisa kualik. Kualik. Wis man yo nek ya kualik ra apa ya. Nggih mboten napa-napa diwolak-walik. Ah wis. Nyanding bisa dadi tombo Esok awan neng omah ratu yan mangan. Kelingan manuk isi podang kuning lho ora pas. Ora pas kok. Iki nek ora apa rasa omong lho. Sire iki men kaya wong gleleng lho. Ya wis manut karo sing nembang wae. Mangga. esuk awan ning omah wis ora krasan luyuran nang golek sing tak sayang obang mitir anggonku golek ora krasa esuk awan nganti wengi
ati kamranan ora mendung atiku tansaya netra asranani sonti kabulu tebak podang kuning iso gumarenggeng kaya ngono. Gayeng ya, Gong. Ayo piye le ora gumarenggeng kendange ya tepakane ya banter. Ayo. Taplak tumplang bembang. Ayo dasare pengendange jai wong loro. Wis arep to? Serep e. Iki apike pengendange wayang diserepi terus. Oh, nek tiba-tiba lara. Maksudnya kaya mau bengi ngerti-ngerti masuk angin. Ah iya ya, ngendang semua iki ya abot. Iya. Mulai sesuk Katno rasa mangkat ajar ngendang. Lho. Katno nek ngendang iki kok halus banget lho, Kok. Iki merkane patimu durung cek. Tulun ndak mblelu. Kowe ora seneng. Sapa ya terus sing dipati dapuk ya sembuh. Keserenan soalnya ngendang. Kene baune ya ngoyo tenan. Iya. Tekan ngomadeg ora diliwetke saya oleh mangkel. Ah iya. Ya kadang kala iso ngono kuwi ora apa-apa. Ora apa-apa atine kudu sabar. Atine kudu sabar. Jeneng kowe iki tangi turu gregah omah suwung wis santai wae kok. Ora ana sing ngladeni, ora ana sing gawe wis Kang. Dandan dhewe. Karo nyetel YouTube, ae. Karo nyetel rekamane bedaya Pantai Klayar wis kemekel menak. Ayo. Sasah digawe, ati digawe seneng men sehat terus. Heeh. Yo genti. Ayo ki sing anu ya, sing dienggo pungkasan ya. Ya. Duet maut. Prastiwi, aja Prastiwi sikile kesleo. Oh. Ngomong karo aku wis WA. Aku ora dikon ngantuk lho, sikilku lagi kesleo. Oh, mergane apa? Ajar ngepit. Weh. Ajar ngepit, ra ngerti reme, lha ngerem nganggo sikil, lah ya mlebu porok. Oh. Porok sempite semono kok mlebu sikile Prastiwi. Lho sikile Prastiwi iki cilik lho, Tru. Oh. Ukurane sepatune ukuran 14. Atene ukurane cah TK ora. Ya wis apa arep kepareng ngaturake. Yo, ayo Mbak Tatin karo Ayu. Wah ya. Men duet. Men do nyambut gawe. Sikile gringgingan ya. Sikil papat wong loro iso didadekke joglo lho. Ah iya. Gupolane sapa? Gupolane sapa? Kembang ora kok joglo kok gupala. Ya kan ngarepe sok dikeki gupola ngono. Ora usah dikeki gupala. Midele wis gedene padha. Papan dhuwure kae apa tumpang sari. Ha iya. Kae gendeng wis dadi. Ayo karang ya lemu-lemu tenan. Ha ora ngematke lambene wong iki ora leren lho lambe iki. Bayemi. Lambene sapa? Sing dipangan apa ya kowe ora ayo kowe jan. Wong loro kok wae welut kae wis entek sak plastik. niku tesih utuh, Pak. Didep wong loro lho kuwi sak plastik iki mbuh dongok tangan. Kene mangan welut, kiwa tengen nyekel welut. Ameng mangan welute karo gegem welut, semelang nendi welute. Ayo do nembang. Ayo. Apa terserah ora tak kon wis arep nembang mentok-mentok ya sakarepmu. Apa, Mbak? Bebek-bebekku, mari kemari, ikutlah aku ke kebun bibit ngono kae ya sakarepmu. Wis ora takon. Iya. Apa? Ayo ben rembukan wong loro. Nang kewengku ben nganti kruwes-kruwesan. Iya. Ora ono. Sinden padha rukun-rukun marjinamakten dina yen.
do kruwes-kruwesan. Sing ora rukun ki bojon sinden. Oh, ayo. Soale bojone si iki mengagumi si iki. Iya. Apa? Mbang Rawe. Hah? Mbang Rawe. Dibawani. Ya, Mbang Rawe. Oh, iki Mbang Rawe sini Mbang Gulo. Hah? Napa, Pak? Ayo dibawani kok. Siji Kembang Rawe, siji apa? Mbang Gulo. Bang Gulo? Heeh. Sapa yang Bang Gulo? Mbang Gulo ya sapa wae kono terserah sing gelem sapa dadi Mbang Gulo. Mbang Gulo kroyo semut. Memanismu. Ayo. Memanismu. Kurang ajar kok jane. Kurang ajar ayo yo. Sini. Kok kula? Oh, uduh e. Mboten ya. Oh, berarti wondo. Ning iki wis ana anu lho, Tin, wis ana usulan. Napa? Lumantar apa komentar kowe nonton komentar ning wayangan sing mau bengi. Ana komentare sekali-sekali Mbak Tatin Fragmen kali Pak Wondo. Ngono. Setuju ra we? Kula siap. Wah, wendo. Lah kuwi wani ra? Untune dipasahke. Pak Wondo wani ra? Kowe ngapain neng? Oh, ngonoke wong kok ora. Ana tanpa rupa Wondo iki isih adimu dalang. Kayak lakone napa niki? Ya engko gampang tak golekke. Apa? Sesuai kudune. Sri Uning karo sapa Wiratmaya. Wah, kaya ketuan, Pak. Sapa? Iya. Yo gampang digolekke cerita. Anu manobong wae. Apa? Anu manobong. Oh, kurang ajar to kowe. Lah Kowe iki seneng ora tau ngajeni wong lho, Tin. Kramen kok ano-mano bae nganggepe Wondo iki munyo ya. Aduhnya. Apa? Luteng jare. Oh. Pak Wondo. Wis memendam rasa aku ya, Sun. Kanggere Ora gelem ngemetke wis saiki. Ora gelem nesu. Ngapa? Oh. Yo. Mau urung rameng ya? Gawe ruciting. Mau lagi meman. Wis ra apa-apa. Oh nggih. Tutuke sesuk nek urang. Agawe ruciting kali Yo gentenan. Lara apa. Ora dipangan. Udut kok dipangan. Selak mbako Kakan tingkah. Apa sih? Mau mbako kok dicukur. Ayo. Ayo yuk. Apa kang si natya Aku ya tenan keselak meneh. Mau kene. Heeh. Saiki kono. Kualat aku ngelokke wong watuk saiki mah menggo dhewe. Ya mulane rasa udut. Bayi kae ayo. Bayi kae ora udut watuk. Menare ngono ta kowe?
liyane kok. Ayo. Lah aku wis rong baris kuwi lagi sak baris kok. Oh iya. Tutuk wae. Apa? Banjur ditutuk wae ora. Umbul Upama munduta sego rakmi ya gentenan tadi tarto bapakne jenenge Sutar ya. Iya. Sutar bapakku. Muruk. Lampune urip. para tamtu tak Ibarat wong numpak Wong. Prau gong. Ah iya ibarat wong numpak prau. prau Lumampah lumampah tanpa netra. walah Ing matyaning jala ing matyaning jala we Prastiwi Roneti malah gojek. Kancane do nyambut gawe malah ayah. Aku ya rasalin, ha. apa wi mbak ngerti tegese ora Mbah. Wis. Napa ta Pak sing rasane Ah, kae kowe pas nembang mau do guyu kemeklen caloro kae. Engko wajibe dihukum ya. Iya. Iya dihukum. Siap. Men nang kene pokoke hukum. Nidi Bareng. temah gonjing angin jangming Gundulan. Apa? Pagundulan. Kena kok Pagulingan kok, Pagulingan, pagundulan dengkul nglocor. Kena kok bahas gundul terus lara masaku. Limbukan ya ngono, saiki ya ngono. Ah, seneng aku karo gundul. Pagu, ya. Ayo Iya. Pa ayo Apa? Pak gundulan Do tak tendangi kabeh. Mangkelake ora. 1 2 3. Pagulingan. Wis ngono. Wis tak rampungke matur cengengesan ora. Aming perkara gundule kok ndok cengengesan. Ya. Iki mau apa to tembange? Apa to iki mau? Kembang rawe. Heeh, kembang rawe. Mangga. Ayo gedruke dhisik.
Meriah tenan. Kowe sindanku do kang slupan apa ya, Tru? Ambu kaya ming nyemangati sing do joget gandeng sing joget iki lebu kelas berat. Sabarakane Mike Tyson dadi ya disemangati men goyange semangat. Ya. Saiki men gari hukuman kanggo presiden loro. Ya kuwi Neti karo Prastiwi. Oh iya. Ayo. Nek ora dingonone ndak tuman wae ya kok. Ayo kedok. Kedok ngadeg. Ah, medun. Aku ora salah he. Salah wae. Apa? Aku ngerti kok do gojek kok. Do ngene-ngene ngapa? Andake seragam, Pak. Ora iso ora. Do ngrasani sing do lemu-lemu ku nek joget do kaplak-kaplak ngono. Heeh ta. Mboten. Heeh. Kok mblokot panjenengan. Ayo dodono. Prastiwi le ngadeg pinggir kono, pinggir panggung kono. Karo Neti. Ayo gek wis manut karo omong aku ora. Tendhangi sisan. Ayo, Neti yo pinggir panggung kono. Pinggir panggung kono. Mike deleke, ta sanggo mik. Arto kapake kok. Kowe wong loro kepoyo ora kepoyo kudu nguyuh saiki. Ayo gak medon kono. Pipis ae kowe. Tapi iki hukuman apa ya? Kepoyo ora kepoyo kudu nguyuh. Ayo metu sithik barang tuju keges. Aning raloka ngati langit. Ra urung ya ae. Mambang pantepasulan upamaneka lintang tulya kusumayana sumawur Semarika den prayitna semuriris semuriris eko balik Ndara kula den Ndara Sedewa. Ampun kaget nggih. Pancen kula sing glandhang sampeyan. Kesah saking kasatriyan Bumi Rotawu
nganti kaget. Penggalihku Kakang Semar sejatine mengku surasa ing kepiye? Dene wis sawetara suwe aku mbok kanthi mapan wonten telenging alas. Angayam wana bebasan mlebu metu jroning alas. Mongko iki wis ndungkap sak candra etung kulungguhanku nggone ninggalake kasatriyan Bumira Tawu. Kula niku jane kok kaya ora mentala nalika sampeyan lan kadang-kadang sampeyan ndara-ndara kula Pandhawa sami sak pejagok nek ketingale pancen mung pangendika lumrah nanging nek diitung enten ati niku mujudake dawuh utawa pamecut saking Kang Raka ing Jodipati. Miwah sinuwun ngamarta ingkang nalika semanten sami ngendikaaken nek Pandhawa isa mulya Pandhawa isa njayeng bawana wonten negari Ngamarta inggih awit saking anggenipun sami alampah priatos wekasan sampun sami pikantuk kanugrahan. Ndara Puntadewa pikantuk Wahyu Darma, Ndara Werkudara pikantuk ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi lan sak piturutipun. Malah Ndara Janaka upami dipun petang menika mboten saged kawical kathahing driji wahyu ingkang sampun mapan angganipun Ndara Janaka. Nalika semanten Ndara Werkudara paring dawuh inggih namung kadangipun wragil ingkang dereng pikantuk kanugrahan. Den, nek cara kula mula kula terus wonten Bumira Tawu panjenengan kula kanthi kula dherekaken manjing telenging wana menika supados sak mangke jengandika Ndara Sedewa menika nggadaha krentek karekat lan niat anggen paduka badhe nggayuh kanugrahan Kakang Semar. Mongko wektu dina iki ora ana sasmita ingkang ndak tampa lamun dewa bakal matedhake kanugrahan. Sing kandha sinten? Sing kandha sapa kula tak takon. Niki dewa ajeng matedhake kanugrahan winastan Wahyu Setya Wacana. Niku wahyune piyayi ingkang sakmangke kedunungan Wahyu saged titis pangandikane titi ing pametang. Wahyu niku Wahyu Pujangga. Sinten ing kedunungan Wahyu menika? Nggih, menika ingkang pangandikanipun mangke saged dipun dahar dening sinten kemawon ingkang nampi pangandikanipun satriya utawi brahmana utawi nalindra ingkang nampi Wahyu Setya Wacana menika kala wau Ndara. Miatlangening kalanggiwan aklar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnameng kekono dasari wangsa katiga. Waduh Kakang Semar, yen to pancen kaya mengkono aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kanthi ora kasengaja Kakang Semar wis mbangun kasatriyaning Sedewa satemah diakoni dening kadang-kadangku ya kuwi Kakang Mas Jodipati, Kakang Mas Arjuna lawan Koko Prabu Darma Kusuma. Awe mang teruske le tindak dilakoni kanthi prihatin. Kula kinten boten ajeng keliya dumawaing Wahyu Setya Wacana Ndara. Mareka den prayitna sumuris eka balik Om
Merano semubang pangaruna katinetraning uga rapuh sataning kukila ring kanikara sakatar kene donga engkung lir wowo sing pine panca Papa toking ayam wono Mas Tunomo sidam sekaring bawana langgeng Kakang Rada menawi iki mboten pangling menika kadhi sowanipun Sukma Wicara ingkang abiyantara ning ngarsa ulun Kakang tumuli ngatimbalana menapa wigatosipun dene Kresna sowan mongko kanthi badan wadak Kakang Rada lenggah ingkang langkung prayogi inggih ngestakaken dawuh Kresna padha kanthi harja saprapta kita kulup wayah ulun Dwarawati tansah pinanganing kawidadane ing sambikala pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk iya Kresna ulun nampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun Tamanana kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan Narayana utawa gatine dene jeneng kita sowan ngabiyantara pukulun njumbuhaken kan sasmita ingkang sampun kula tampi bilih samangke pukulun badhe matedhaken kanugrahan inggih menika Nastan Wahyu Setya Wacana mongko ngendikanipun para nimpuna tuwin sabdanipun para brahmana bilih Wahyu Setya Wacana menika wahyu pujangga kanyatan ingkang
putra utawi ingkang wayahing Ndrawati menika sampun sinambiran pakaryan minangka dadi pujangganing para Pandhawa. Dinten samangke pukulun menawi wonten sukalilaning penggalih keparenga ingkang wayah nyuwun tumuruning Wahyu Setya Wacana menika amomong jagatipun ingkang wayahipun Kresna pukulun niat tangening kalanggawan aglar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono ing wanter aturipun Sang Mata Indrawati bila sowan wonten ing Kayiwangan Nedya nyuwun tumedhaing Wahyu Setya Wacana parandening mangke wujuding wahyu ingkang sinengker dening Sang Hyang Pikulun jagat Giri Pratingkah midhanget aturipun Mata Indrawati ing cipta sanes menika minangka dadi werangkaning wahyu mila siga oncat saking Kayiwangan. Kresna kula wonten maring kadhawuh aja sira ngluputake kelawan panjenengan ulun nanging yeti kabeh wis pinantra anut gegolonganing kodrate dewi-dewi kepareng maduka paring dawuh mekaten pukulun bareng kita matur kelawan kita sowan nyuwun Wahyu Setya Wacana mbok menawa wahyu wis mireng apa kang dadi atur kita mila tumulya oncat satemene wahyu wis ulun sengker madyaning angganing pukulun Bathara Gurya ulun pribadi nanging samangka teka oncat saka ing Kayiwangan yen pancen kita kepengin kedunungan wahyu bujungen playuning Wahyu Setya Wacana Kresna. Pripun Di Kakang Narada kula mboten saged matur menapa-menapa jersaya sedaya sampun pinesti dhateng kodrating Hyang Mahanasa. Kresna sampun ketayalan sowan dhateng Kayiwangan. Ewadene wahyu oncat senenganipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada monggo dipun prisani babaring lampahan menika Kakang. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung wiradal nganti diubeng-ubeng karo playuning Wahyu Setya Wacana. Setemene aku wis krasa nanging ya sing jeneng menungsa mono diwenangake mbudidaya mbok menawa srana pambujungku marang Wahyu isa kecekel lan isa mapan ana ngangganing Nata Ndrawati wadene ora aku wis nglenggono lho. Ora pancen Koko Prabu Mandura kok karo Kakang Patih Pragata mongko adat ingkang lupya wis lakon. Koko Prabu Mandura pendak-pendak tindak nganti lawan Patih Pragata mesti ora keri gajah Puspa Denta. Lah kok iki ora nitih apa-apa. Lah dalah. Tanggap Nata Ndrawati nalika semanten wus wininga bilih menika panjalmaning mengsa sigra banting sumping wujud Nata Ndrawati. Yai
Narpati duwe narek swara Kresna kalangkung tresnanira ing waladal Kresna lha kok Syadi mapan ana ing kene iki wigati napa iki Koko Prabu estunipun boten wonten menapa-menapa namung upaya dhateng kadang kula pragil waladal wis entuk gawe inggih derek aja kendhat karo Syadi Budidaya supaya iso pinanggih kelawan kadangku ragil Koko Prabu kasinggihan Kresna wonten maring adhawuh malah kepasang Yogya katuji ngenudinipun Kakang ketemu kelawan Syadya ning papan kene ngerti yo lamun pun Kakang dinuta dening Kyai Prabu Duryudana Syadya wis prisa nalika semana bapa Penemban Durna negara Ngamarta bakal mboyong marang Syadi nanging cabaring gawe tumuli Kyai Prabu Duryudana tusan kelawan pun Kakang supaya mborong kelawan Syadi Kresna kaya aja selak yen kowe wani nduwa keparengipun Kakang apa kira-kira Kresna wis ora ngabekti karo Nata Mandura nggih sinuwun kula aturi mbangun miturut dhateng parentahipun ingkang kadang werda sinuwun Prabu Baladewa mula ayo tak ganti menyang negara Ngastina yen nganti aku ora bisa mboyong marang Kyai Prabu Kresna wah dalah bakal nampa duka mrene monggo Koko Prabu kula dherekaken kose supaya ing rancak lakune aja nganti ana sambi kala apa-apa Syadi manjing gendhaga wae ngaten Koko Prabu ya inggih ngestakaken dawuh Koko Prabu Ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing pilahing mastu nama sidam sekaring bawuna langgeng Raden Sediwa ayo kaget ulun ingkang merpeki kelawan jeneng kita sayekti ulun utusaning Sang Hyang Jagat Girinata ingkang anyalira kanugrahan kang aran Wahyu Setya Wacana tanana ingkang pantes minangka dadi swarganing Wahyu Setya Wacana kejaba amung angganing Raden Sediwa mula tata-tata Raden dina samengko sira bakal nampa kanugrahaning Wang Mahanasa ingkang aran Wahyu Setya Wacana satemah samengko nadyan sira minangka dadi wragiling Pandhawa bakal pinercaya dening sagung kadang-kadang kita Pandhawa liyane Kakang Semar, kula kaya ana swara ingkang tanpa wujud cetha tak wirengake. Nggih niku sing winastan Wahyu Setya Wacana. Wahyu Setya Martana. Wong maratuwaku kowe, Gong. Hah? Maratuwaku kowe. Maratuwamu to. Oh. Anake wedok delok mesti mesusu kae. Setya apa? Setya Wacana kok Setya Martana ora. Sembrono. Petruk iwah tuwa. Ayo Bagong iki apa sing ngomong ora? Aku ngaturake panuwun Kakang, ya mung Kakang ingkang bisa bangun marang kasatriyanku. Waduh dicocok-cocokke. Dume tulisane bangun kasatriyan terus Kakang bangun kasatriyanku. Sah. Sah ya Kang. Njaluk lakon ora ana lakone kok do dijaluki ya marang kene iki bingung eling golek. Iki wis gathuk ya, Truk. Wis gathuk. Ayo iki bener kok. Bapak iki apa jenenge iki bangun
kasatriyane Ndara Sediwa kanthi srana Ndara Sediwa iki goleke wahyu nyatane ya entuk mbangun ki ora perlu fisik bangun ki batin ya kena iki bangun batine Ndara Sediwa iya Petruk nggih lho Kakang Semar pripun lho Koko Prabu Ndarawati kok tindak mrene Gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya Sediwa ndak tampa pangestuning pun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paribeh Koko Prabu mbujung menapa ora pun Kakang ora ngoyak apa-apa pun Kakang sinampiran pakaryan ngupadi kelawan Siadi tindak ngendi nggih dipun boyong dening Kakang Semar purih ngupaya kanugrahan. Lho. Ngupaya kanugrahan inggih wis entuk gawe sampun Prabu. Ngendikanipun Kakang Semar namanipun Wahyu Setya Wacana sampun mapan ngangganipun ingkang rayipun Sediwa. Syukur Yayi, syukur pun Kakang melu bungah. Ya mung tak jaluk aja ninggal marang kasatriyan kewajibanmu isih akeh ayu kondur ning Ngamarta. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Pandya Petari ngantos sumengkung nanggen kula ngentosi paduka Pandya Petari kados ngenteni sileming Palawa gabus kumambang ing Sila Kresna ning kowe aja kuwatir ana coba sawangen gendhoga ning ngarep aku iki kira-kira menemu isine apa kula piyambak mboten mangertos kowe lak kandhani ya Durna nggonku wujud Nata Mandura gampang banget nggo ning rimuk marang Nata Ndarawati Wekasan Nata Ndarawati tak apusi tak kon mlebu jroning gendhoga dheweke mapan ning jroning gendhoga iki. Mengkari piye carane mateni apa diobong apa dilarung ning segara? Lho, menapa saestu menika isinipun Nata Ndarawati? Tobat. Mula tak bukake tontonen Begawan Durna. Das pundi Pandya Petari, das pundi? Lho. Tobat. Lah kok arti ora digamana jroning gendhoga kok isine mung sumping. Lho. Wonten gendhoga isine namung sempak, sumping. Pendhita ngawur ora. Sumping kok ya sempak. Durna ya ora krungu isine sumping. Nek ngaten dipun apusi wae.
Kresna kakangku. Kaya janji wis tak ucapake Werkudara pun ngakang budal saka negara Ngamarta ngupaya kalawadi mulanang. Dewa, wonten dawuh Mas. Minggat nanti. Sanes kula ingkang kesah nanging krana dipun aja-ajai dening Kakang Semar. Dipol, everyone. Tojak nendi? Golek wahyu. Wahyu apa? Wahyu Setya Wacana. Entuk gawe apa ora? Ora entuk gawe aja bali ning Ngamarta. Mang presani to, piyahipun pikantuk wahyu ale mboten niku ora beda to. Cahyane Ndara Sedewa pun benten. Wah, ragil. Wonten dawuh. Syukur nek kowe entuk wahyu. Nyedarine. Inggih. Sampun dipun dukani ya, Mas. Ora. Wah, bagus. So junjung derajate karo wong tuwa. Besok meneh nek Werkudara nyuwarani karo kowe aja tok pangan mentah. Ning hitungen suaraku ki piye? Tok gelar tok gulung. Aja dipangan mentah sampe naik dhewe. Inggih. Wis entuk wayu. Sampun. Syukur. Petruk kowe iki ngapa? Baleske. Oh, kene iki rawani bales nek aku sing rasem bales rampung-rampung. Wah, cah bagus. Kok nganggo sirah? Tangane loro. Ngandel pisan kowe tangane loro. Baliyo ning kasatriyan. Sing ora trimake karo kahananmu entuk wayu aku sing nandingi. Inggih, ngestaken dawuh, Mas. Tinata Ndarawati. Kowe golek Kresna arep digawe apa? Kresna bakal dadi pepalangku nggonku gawe Wahyu Setya Wacana. Leno mripatmu Wahyu Setya Wacana digayu dening Sedewa. Lho, malah Sedewa sing entuk. Ya tak jaluk. Wah, kundur menyang Sukalima. Nata Ndarawati, ora usah ketemu Nata Ndarawati. Ketemu karo Nata Blambangan. Tobat panjenengan kaya ngendika sak penake dhewe. Ayo bali ra. Bali sesuk bali ayo bali sesuk bali iki. Wis sesuk inggih ngesaken dawuh. Madang ngejagat tunguk-munguk paneng sapucaking wukir marebak bang sumiret keneng soroting surya mega lan gunung
kula mbangun kasatriyanipun Ndara Sediwa. Iya Semar. Kok ora kasatriyanmu dhewe. Apa duwe? Ora duwe mbangun ngene wong liya. Iya. Sing wigatipun tekan ngarepe subuh. Iya. Purnaning gati sura Sudraja ingkang rat suwuh brasta tengaping olah Darmastuti rayu sami makarya hayung samya pinanggi Ndara.